Raja Mojopahit yang dibanggakan wong Surakarta, Mangkunegaran, orang-orang dari mana-mana. Turunane wong Singosari. Raja Singosari turunane kan anak haram, maling, pemerkosa, leluhur wong. Kita itu gak ada, sama Ken Arok aja gak ada. Yang ada diri dinasti Rajasa ditulis oleh cucunya dalam prasasti Mula Malurung. Kakek saya namanya Rangga Rajasa Sang Amurwabu. Punya anak Anusapati itu anaknya para raton. Mana nama Tunggul Ametung muncul? Nama Tok Joyo, Ken Umang, gak ada. Nanti kalau kita baca di Gara Kertagama, sebut raja pertama Singosari itu dibunuh orang. Ada itu nama Ken Umang, gak ada Tunggul Ametung, gak ada. Dongeng ini. Jadi ini kita harus meluruskan sejarah ini. Apa, mulai muncul kawanan, mulai perang Diponegoro sampai pergerakan Darmo Gandul. Itu ceritanya ngarang semua, menjungkir balikan dan dokumen bagaimana kehidupan Roy Buntolocoyo pas pada naskah-naskah. Jadi jangan percaya kalau ada peristiwa Bubat itu Wijaya yang mendirikan itu wong Sunda, dan menantunya Kertanegara. Jadi bapaknya itu kawin dengan putri Sunda dan mulai kecil dari Sunda, keluarga raja, usaha kebesaran wong Sunda itu diam-diam tanpa tahu sebabnya, hanya karena membaca itu lapor-lapor. Saya kira itu yang bisa saya tambahkan ya, mudah-mudahan sejarah harus diluruskan. Oke, alhamdulillah. Nek prasaku kesimpulan ingin lho rek, awakmu iki wong Jawa, wong Indonesia kabeh saiki, wong barat. It mulai abad jajah ku akhirnya barangmu dipek, direbut, pikiranmu dibuji, pengetahuanmu ditutup-tutupi. Itu berlangsung sampai saiki. Aja mek rumangsamu londo iku biyen tok, sampai saiki meskipun jenenge londo saiki wis koalisi, wis sing kok waca di koran, sing kok waca kampus-kampus, buku-buku kabeh dikonro bahwa 70% dari itu semua adalah kontribusi cekel, termasuk perang Bubat, para raton yang disebut tak. Awakmu dipuji, bahkan saiki iki ono PKI, ono sing gawe kono dhewe. Kok kono omahmu dicolong, entek menene ono wong ngeteri jajan nang awakmu, padahal sing ngeteri jajan iku kongkonane wong sing nyolong omahmu iku mang. Ngono ya, kok goblok-goblok men. Sampai hari ini penjajahan sampai hari ini, bahkan sekarang lebih parah dan lebih jajan daripada kita. Seluruh perpolitikan nasional isunya apa kok ini mari kok kuno, semua aja percaya. Karena sebenarnya yang bikin mereka sendiri ngomongnya ono PKI itu mergo kocek noleh terus ono maling mlebu. Ngono rek gampangane rek ya. Awakmu gak usah menyelidiki sampai sakmono, cuman ojo gampang dibujuk, ojo gampang percaya. Tal ngono ya. Wis mending gak usah ruh tapi meneh mengenang-angel. Nah, yang dilakukan Pak Agus, Mas Ayu adalah perlawanan informasi. 70% sing kok sinau di sekolah, termasuk buku-buku resmi dari Diknas dan lembaga-lembaga saya, Mas Ayu nggih, itu semua adalah hasil dari manipulasi. Gampangane ngono lah. Cok muring-muring sik ta. Ya cok muring-muring nek dikandani ngene cok muring-muring. Kono iku dibujuk malah cinta karo sing bojo. Welani entek-entekan wis kaya ngono. Nah, ini belum tentu yang benar yang mana, didolaki terus sing original. Semua itu apa namanya? Semua itu yang Anda kenal sekarang itu kan bulan aku mau takon. Lho wong kono iku duwe Mojopahit kok gawe negara gak nerusno Mojopahit, gak nerusno Mataram, kok nerusno Londo. Di pemerintahmu saiki tetep pemerintah di dalam cengkeraman alam pikiran Londo. Saiki Londo kerjasama karo Arab, kerjasama karo Israel. Kon dikon ngelek-elek Iran si A, mergo A iku Iran iku kalahno karo Amerika karo Israel. Sementara yang membiayai Perdana Menteri Israel adalah macam-macam lah rek. Nah, awakmu gak usah mikir iku wong utangmu cek akeh. Tetapi kono aja garo ngono ya, aja garo ya, aja gampang dibujuki. Wong Jawa iku jirine beliau terus menghimpun mana yang benar dan seterusnya akan kita cari terus-menerus karena anak-anak muda sekarang juga gelap lampunya. Tapi tidak ada masalah lampu gelap karena telinga tidak terpengaruh oleh cahaya. Ngono ya Rek ya. Oh, ngono Rek. Oh, tepak malah khusuk ngene iki. Si jajal arek wedok mulai sikute ya. Terus gak apa-apa, bismillah ya terus ya. Yeah. Misalnya ngene, berita tentang Mojopahit itu macam-macam. Kita cari bareng-bareng ono sing ngarani misalnya Mas Ayu, ada tahun-tahun kosong 1408 sampai 1400. Terus ku apa yang jenenge Sirna ilang kertaning bumi, Sirna ilang kertaning Jawi. Sabtu itu kita cari terus. Ono sing ngarani Mojopahit iku Gak hancur Mojopahit iku disengitno dan orang-orang saiki karena tahu tidak akan bisa menahan perampokan-perampokan dari Eropa. Misalnya Girindra Wardana Kediri memang tidak pernah takluk kepada Mojopahit selama ada, ya Mas ya. Tidak pernah, mereka tetap jadi bagian dari Mojopahit selama ada Mojopahit. Ada pendiri dinasti kemudian ditulis oleh cucunya prasasti Mula Maluru. Kakek saya namanya Demak sudah Rangga Rajasa. Mergo Nyolaiwa iki punya anak Anusapati itu anaknya para rakyat. Mana nama Tunggul Ametung muncul? Benar yang dikatakan Mas Ayu, menurut saya tidak pernah ada urusan dengan Islam. Baca di pernah terjadi salah paham dan pertama Singosari yang membuat anaknya Brawijaya V yang kedua waktu itu jadi pangapnya Mojopahit tawur membunuh. Ini kita harus meluruskan sejarah ini. Sunan Kudus, mulai Sunan Kudung sampai Dasatan Jawa. Jadi bapaknya Sunan Kudus mati oleh pangapnya Mojopahit, tapi tidak karena perang politik, karena salah, tapi karena salah paham. Beberapa saat kemudian Sunan Kalijogo malah mengutus Sunan Kudus dengan 9 orang Wijaya yang prajuritnya membawa pasukan dengan putih, bendera putih dan putih datang ke Mojopahit untuk memberikan suratnya Sunan Kalijogo kepada Brawijaya V, dan suratnya itu isinya adalah menyatakan bahwa rombongan yang dipimpin Sunan Kudus ini memaafkan saya kira itu yang bapaknya saya tambahkan ya, dan tidak mempersoalkan, bahkan kemudian mengajak untuk alhamdulillah. Dan pada saat itu mulai banyak orang yang awakmu yang masuk sampai akhirnya bojone Brawijaya sing paling ayu mulai Islam jajah kuat ini barangmu dipek sampai direbut, pikiranmu dipuji, pengetahuanmu adalah dolek ono Brawijaya. Itu berlangsung sampai saiki. Terus kok aja mek rumah sakit ora ya jin sampai saiki. Ini contoh saja. Bener tak gak tak omongno lho, gurung kok waca di koran. Wong saiki anake Brawijaya piro kampus-kampus dibuka sing aku harus bahwa 70% dari itu semua adalah Dempata itu kalau tidak salah anak ke-18 apa ke-12 para raton. Nek pangape iku cacakne Raden Pata, bahkan saiki iki pangape iku Negoro dari Mojopahit terus gawe keraton sing gawe kono dhewe Kesultanan kono omahmu dicolok terus gawe kesultanan menene ana wong dia juga jadi jajan nang awakmu, padahal sing ngeteri jajan iku kongkonane wong sangat menyesali membunuh bapaknya. Iya, akhirnya dia pensiun di Jerman di sana sampai hari ini penjajahan sampai hari ini, bahkan sekarang ada bisa itu macam-macam ceritanya. Seluruh teman-teman sekalian kan nasional isunya apa kok ngene kerengan di sing bener, ayo semua duduk sapa sing bener lho ya nanya mereka apa sing bener PKI aja nyalahno wonge mergo konten noleh terus ono maling mlebu cuman pada sapa sing bener si yaitu awakmu gak usah milih iki sampai sak liyane ojo gampang salah. Nek kanjeng Nabi gak mungkin salah, beliau maksum mending gak usah Allah Subhanahu wa taala. Mengenai nah, yang dilakukan Pak Agus depannya dimanipulir adalah setelah Mojopahit perlawanan belakangnya dimanipulir melalui Ken Arok 70% sing kok sinau di sekolah termasuk buku-buku resmi dari Diknas cara mereka menjadi Mas Ayu sampai saiki semua adalah sampai saiki lho kronik dari manipulasi maning ngono lah. Cok muring ta. Ya cok muring-muring kan ini cok muring-muring kono iku dipojok malah cinta karo sing sulani diwelani entek-entekan jelas. Nah, Megawati mbuh yo apa? Yang bener yang mana kan gitu ya terus iki tambah nemen bu iki. Semua kita itu tidak pernah punya keyakinan terhadap apapun saja. Mulane aku mau aku wong kono musuh Mojopahit kok saya sedang mempersoalkan ayo golek sesuatu di pemerintah siapa tetap pemerintah di dalam cengkeraman alam pikiran londo. Saiki londo kerjasama karo Arab dhewe sama karo bagian dari Mojokerto kon ngelek-elek Iran awal mergo iku Iran abad 20 baru menjadi kabupaten sendiri, sementara yang membiayai Perdana Menteri Israel adalah macam-macam lah. Anda tahu kemudian awakmu gak usah mikir iku wong utangmu kemudian tetapi kalau ojo garo ngono ya, ojo garo ya, ojo garo ditunjuki wong Jawa ini terus menghimpun mana yang benar dan seterusnya akan kita cari terus karena anak-anak muda sekarang dengan Sultan Trenggono dan Mas Karebet saja, tapi tidak ada masalah lampu gelap karena telinga tidak terpengaruh oleh cahaya. Jawa ya. Akhir singkat kata Mataram Islam tapi malah khusuk ngene iki. Jejelar wedok mulai sikute ya. Perjanjian Buanan Buanan kemudian apa-apa bismillah ya terus ya. Misalnya ngene, berita tentang Mojopahit itu macam-macam. Kita cari bareng-bareng ono sing ngarani misalnya Mas Ayu. Ada tahun-tahun kosong 1408 sampai 1500. Terus engko apa jenenge Sirna ilang kertaning bumi, Sirna ilang kertaning Jawi. Sabtu itu kita cari terus. Ono sing ngarani Mojopahit iku Gak hancur Mojopahit iku disengitno dan orang-orang sakti karena tahu tidak akan bisa menahan perampokan-perampokan dari Eropa. Misalnya Girindrawardana Kediri memang tidak pernah takluk kepada Mojopahit selama ada, ya Mas ya. Tidak pernah, mereka tetap, jadi itu bagian dari Mojopahit selama ada Mojopahit. Pahit lemah, entekno, kemudian onok gubernur sing jenenge Nyolaiwa Mojopahit. Setelah Demak sudah berdiri, mergo Nyolaiwa iki dikongkon rakyat bangkitnan kembali Mojopahit gak iso-iso, akhirnya dipateni dhewe karo rakyat. Benar yang dikatakan Mas Ayu, menurut saya tidak pernah ada urusan dengan Islam hancurnya Mojopahit. Pernah terjadi salah paham dan bentrok yang membuat anaknya Brawijaya V yang kedua, jadi waktu itu jadi pangapnya Mojopahit, tawur membunuh bapaknya Sunan Kudus, yaitu Sunan Ngudung, di kedasatan Jawa. Jadi bapaknya Sunan Kudus mati oleh pangapnya Mojopahit, tapi tidak karena perang politik, tapi karena kesalahpahaman. Beberapa saat kemudian Sunan Kalijogo malah mengutus Sunan Kudus dengan 9 orang prajuritnya, membawa pasukan dengan putih, bendera putih dan putih datang ke Mojopahit untuk memberikan suratnya Sunan Kalijogo kepada Brawijaya V, dan suratnya itu isinya adalah menyatakan bahwa rombongan yang dipimpin Sunan Kudus ini memaafkan bapaknya Sunan Kudus dan tidak mempersoalkan, bahkan kemudian mengajak untuk bekerja sama. Dan pada saat itulah mulai banyak orang-orang keraton Mojopahit yang masuk Islam. Sampai akhirnya bojone Brawijaya sing paling ayu mlebu Islam, terus dipegat karo Brawijaya, terus dirabi karo sampai akhir hayatnya. Pengen dolek Ayu, carane adalah dolek ono Brawijaya, kongkon megat bojone sing ayu terus kok rabi. Nek gak oleh ya jin-jin. Ngono rek ya. Oke. Ini contoh saja. Bener ta gak sing tak omongno lho, gurung mesti rek. Wong saiki anake Brawijaya piro ae gurung iso ditentok persis. Sing aku ro 117. Anak iku 117. Den Patah itu kalau tidak salah anak ke-18 apa ke-12 aku lali. Nek pangape iku cacakne Raden Patah iku anak nomor 2. Pangape iku Negoro dari Mojopahit terus nggawe keraton di Kesultanan di Gelagah Wangi Demak, terus nggawe Kesultanan Demak, terus dia juga jadi pangap di Demak, tapi setelah 2 tahun dia pensiun karena sangat menyesali membunuh bapaknya Sunan Kudus. Hingga akhirnya dia pensiun di Jakarta, di sana tapa dan zuhudnya Panembahan Du, dan sekarang Anda bisa. Itu macam-macam ceritanya. Ya, tapi teman-teman sekalian, itu semua kita cari bersama-sama. Bengkerengan di sing bener, ayo golek. Duduk sapa sing bener lho ya nek urip iku rek. Apa sing bener? Jadi ojo nyalahno wonge. Opone iku bener ta gak didoleki bareng-bareng. Pedoman pada sapa sing bener si cekel yaitu Kanjeng Nabi Muhammad. Nek liyane mungkin salah. Nek Kanjeng Nabi gak mungkin salah karena beliau maksum secara total oleh Allah Subhanahu wa taala. Mojopahit sak pitute dimanipulir Belanda, bahkan di depannya dimanipulir ya. Setelah Mojopahit belakangnya dimanipulir melalui Ken Arok. Punya tokoh lagi, punya kepercayaan diri lagi sebagai orang Jawa. Itu memang cara mereka menjajah kita. Sampai saiki lho, kon iki gak duwe temen-temen yakin nek dhewe bener. Bung Karno dilok-lokno, to dilok-lokno, Gus Ngersulani dinyek, gak jelas. Megawati mbuh ya apa? Kan gitu kan? Iki tambah nemen bu iki presiden. Kita itu tidak pernah punya keyakinan terhadap apapun saja. Aku gak mempersoalkan apa-apa. Saya sedang mempersoalkan, ayo golek sesuatu, bukan berpedoman kepada siapa, melainkan berpedoman kepada. Sekarang terakhir aku nggak informasi. Seluruh kerajaan tadi, Jombang itu dewe, Jombang itu bagian dari Mojokerto ini masih. Baru nanti awal abad 20 baru menjadi kabupaten sendiri. Perlu dek gini, mergo iki ndek Mojokerto gak ndek Jombang. Tapi kan Anda tahu kemudian sampai ke Demak, kemudian ke Benowo, menyebian diambil alih Panembahan Senopati itu nyabai loring pasar, dan itu nek dari Mojopahit itu mek pang ya, dia cuma ranting. Jangankan dengan Mojopahit, wong dengan Sultan Trenggono dan Mas Karebet saja dia priayi yang agak jauh dari pohon. Nah, dia yang kemudian memimpin Jawa yang terakhir Islam. Nah, singkat kata Mataram Islam itu kemudian dari Sultan Agung sampai Amangkurat terus sampai akhirnya perjanjian Kubuanan dan Hamengkubuanan, kemudian Mangkunegaran dan Paku Alaman.